yo. Pemanasan. Yo. Oi. Os. Oh. Os. Ho. Oh. He. Oh. He. Oh. He. Oh. He. Lo. Yo, wis neh. Gentenan. Buat gawe yon. Lah. Sik wetenge. Kondisikan. Mudele. Heeh. Lah. Siap. Yo. Oh. Paitan iki. Paitan sengit. Oh. Sapa kuwi jenenge sapa jenenge? Yang mumbian. Kaya entuk gebetan. Oh. Kondisikan. Ada. Burung sido kok. Atraksi. Apa arep njaluk apa? Ngapa kon mandeg? Dede. Jos. Ya
Lah ngambung. Lah meden-medeni bocah. Bayo ngalah. Beyo halah. Walah jan. Jan. Kok ya peda. Makane ketemu kok nabrak-nabrak. Midai kancane barang. Mbok cokot moto barang. Piye? Lah, Kae kora-korane wis mulai Sing endi? Ora kota-kota. Ya. Suarane. Saurunge ya uluk salam sikik sut awake dhewe tekan dusun Dusun Binangun, Kalinampu Sidoarum Kalinampu. Godean Kudu Sidoarum, Kalinampu Kalinampu, Sido, Pengkok Patuk Siti Mulya pokoknya Patuk, orang Gus Siti Mulya. Oh, Patuk, Pengkok. Patuk Gunung Kidul. Oh ya wis Ah, ngene iki. sekono, Iki ya. dalam acara napa nggih panitiane? Napa nggih? Heh? Arisan. Pitulasane tanggal piro? Arisan. Pitulasan jare. Pitulasane? Pitulasan tanggal piro, Bu? Yo tanggal 17 wingi to. Oh ya Allah ya ora reti kok. Masa ya didongake mugi-mugi Indonesia tambah maju. Tambah merdeka nggih, Tambah Bu, merdeka nggih. pokoknya dusun Kalinampu Pengkok Patuk Gunung Kidul rezekine lancar sedaya. Amin. Kowe berkah barokah. Barokah. Kasih Wis. pantun dulu no. Kasih pantun go dusun Kalinampu. Kalinampu. Mateni Oh, ayo. Iya. Ngombe ciu. Wih. PU. To. Oh ya, ya. Ya. Mangan lampu. Alah kok mangan lampu. Kolu pokoke. Ya. Ya. Tuku lampu neng sumber rezeki. Masuk. Nggih. Apa? Ya tak dongake warga nampu kathah rezekine. Amin. Kowe apa wae? Iki lho, ngene Apa? iki. Rungokno. Mangan tahu neng sanding sumur. Kecemplung, genah. Yo jaga jarak. Oh iya jaga jarak. Iki ana kelanjutane. Oh anak aja ya. Mangan tahu. Neng sanding sumur. Oh ning sari sumur. Tak dongakne wong Kalinampu panjang umur. Amin. Yo, Ngombe oke. ciu sogokane AO. Gek, Apa ya? ngene wae. Mendem. Tirokno aku wae Iya. ya. Tirokne ya. Mangan tahu Mangan tahu neng sanding areng. neng sandengareng. Tak dongake wong Kalinampu Tak dongake wong Kalinampu mateng. meteng bareng. Kowe ora ngawur iki. Nek meteng bareng kan rezekine akeh. Oh iya ya sudah. Yo gandeng awake dhewe tekan kene iki acara ontran-ontran pitulasan. Pitulasan acarane pun ontran-ontrane canom nggih. Wo ontran-ontrane cah nemu tepuk tangan untuk pemuda-pemudi panitia Kalinampu wis pokoke ngene iki maju. Luar biasa. Oh tak sapa sik kae ya Allah. Halo yang ada di jalan ya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ibu-ibu ya Allah sombong ngono lho. Kasihan. Halo kae dadah. Dadi wis. Ya ngono kuwi core nggo wong ngono. Ya wis yo dihibur awake dhewe tekan kene. Iki mono tamu Ibu Kaji. Ibu Kaji yang mana ya? Ibu Kaji ini Bu Haji yang mana ya? Bu Haji. Heh? Sing pundi? Sik pundi? Bu Haji mau jare rawuh ya? Ya wis yo digandeng. Yo nduk yo. Atraksi yo nduk yo. Aduh, aduh. Alon-alon bae. Dongo sik dongo. Cincin ki. Berdoa.
berdoa. Cincin tidak keserimpet. Mulai. Sadaqallahul azim. Es Oh, siapa? waton to waton. Es mungkin yang jero kan. Yo. Udah jalan. Sik benake. Yo cincin. Siap. Sik kaboten weteng iki ya. Tepuk tangan dulu buat Ganongnya Indonesia. Yo. Yo, Loh. Aduh. awas alon-alon. Waduh. Alonan lah tenan to. Lah. Oh, lo. Jos. Ya. Kayak mau kok muni Piye? Muni Butuh. mak tus ngono apa? Oh, to. Nganti jeblok. Oh, muni mak tus. Waduh, nyemelangi iki. Waduh. Jangan ditilaki sih, Kek. Tiliki sik, tiliki. Heeh, ditiliki ya. sik. Ya. Dadalah. Butuh apa ora? Kari siji. Kari siji. Wah, masake no. Ayo. Piye? Piye? Eh? Oh, alah. Oh, lah ya kurang ajar. Kepethuk sisum nih. Heeh. Sapa? Wah, lek ngono. Mbak Dukun. Mbah Dukun ngapa iki jenenge? Dukun bersalin. Lah apa? Dukun pijat. Oh, dukun pijet, Bu. Nek pijat ngono mari. Oh, nggih. Ya engko bariki ya, bariki. Oh, bariki. Daftar. Ada. Kok kene? Iyalah. Bocah. Kok terus mulai? Pojokan isih. Kaya disangoni arep sekolah. Terus menyang. Pojokan. Waduh, biru Set. Men. Biru Didongake sik Ya, sut sing dongake. awer ki sut warning sik ya. Monggo Bapak Ibu nggih, niki sekedar Nggih. anu nggih. Duit niki mengke ditenehke ten anak yatim. Dadi mang oncalke mawon nggih. Wong kula anak yatime. Lah aku ora kebagian no. Bapakmu tok mulai tok ngoleh saweran engko. Ya sut yo. Kowe atraksi aku sing jikuni. Ya kae lho. Iya rata kaya panu wis kowe. Kowe sik Yo. atraksi. Kresek kok kesrek. Heeh. Wadai. Ayo. Kuwi dicipuk kuwi. Kena nggo imbuh. Heeh. Lah kok tiba-tiba. Tiba-tiba. Aja ngono to, Yun. Yuk, Hei, yuk. Ya oh, he oh. He ah, ya oh. He oh, ya oh. He oh, ya oh. He oh, ya oh. He oh. Ya aduh. Ya kena HP-ne Mas Isnan loh. Oh iya Hunter. Gitu lah. Yo. Yo. Ayo. Tepuk tangan Ibu. Yo. Iya. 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 Tolong.
Jos. Ha. Ha oh. Ha ha hey. Ha ha hey. Ha lo lo lo. Yo. Ya pinter iki. Sing kon atraksi kancane njikuki dhuwit. Jos. Kae lho seket. Ya Allah. Sut. Ya Allah. Kowe iki mate arilitis tenan to nek ro dhuwit ki ngemis kowe iki nek ngono ki. Ih, saru akune tak jupukane. Sing lor iki mau wis nganu, sik lor wis rata. Kulon, bukan kulon. Kon kulon. Kulon kidul. Oh ya. Sing kulon wis rata, Sut. Sik kidul wis rata. Sik VIP kursinan randidit. Gaplek ora dadi. Ora duwe to, ora do panen iki. Oh ya. Diberi nah ya itu tuh. Ya nah yo atraksi nah sik ndut. Atraksi dulu. Atraksi cek no. Kowe durung atraksi lho. Wah ya Allah wong kene sugih-sugih Sut, diok meneh ya Sut. Amin. Menawa dite gogrok. Wah, gogrok 2000, yok meneh. Wah, gogrok 1000, yok meneh. 10.000 lho, gogrok meneh yot. Kowe ngayok kono Sut, diok apeh tendone. Genah iki. Lho kek, diok terus Sut. Wis yo diok. Oh, lho kandhani lho kuwi. Oh, tak dongake lancar rezekine sing nyawer. Sing ora nyawer ya ora arti. Piye? Ayo Mas Dwi, adewe jengklit-jengklit ben disawer. Oh ya, arep sindene arep melu wae. Yo. Oke, kono aku tak dadi sinden geni. Yo, nek arep wani dadi ganong yo coba buktekke nek ganong kuwi jarene penak nampa duit. Yo, keke. Kono. Rekasane. Ora aku ora ngomong penak kok. Piye? Isi Aku ora? ora penak. Kowe sing jungkel aku sing jungkel. Oh ya, ya Sut. Yo Sut, drut yo. Wis aku Makasih. pasrah wae karo kowe. Yo. Wis diopeni sik, punguti sik, punguti. Yo. Piye? Sut. Tragedi ning ping kok ana 1000 ra njaluk susuk Sing nyawer njaluk susuk alah ya Allah. Heeh. Piye? Jaruk susuk 1000. Warning ya sing nyawer rasa nggo susuk. Ngeribet le nyusuki. Engko njaluk nota barang. Yo. Kan itu nyebelin. Alah. Sepasang remaja jatuh
ambulan ora kemau. Lah piye? Lah kualik lho kualik. Yang Ruwasamu kowe iki cuili. Yang romantis begitu. Heeh. Iya. La. Kowe kleru milih. Ngene iki lho, milih sing ngono lho. Milih. Masyaallah kuwi. Wah. Gong 8 lho. Ono akike. Ih, apa kuwi? Itu ada bulu-bulunya itu loh. Ada bulu-bulu. Diilangi sik. Isih. Oh. Yo. Oh. Iya. Kasih tepuk tangannya. Iya. Apa kuwi? Waduh. Lah ya ditunggoni. Heeh, ditunggoni kok ya. Yang lain. Yang lain. Heeh. Sing lor iki lho sing lor. Piye? Oh sikile. Alah sikile loro sikile kena mesake. knalpot kae. Iki tunggone bojone, Heeh. kae tunggone mbokne, Heeh. kae sikile lara, sing lore lumpuh malah ya Allah kan. Iki jatilan po. Anu iso iki. Wis sak karepmu milih sapa? Sing ndi? Oh, pojokan ki sik setom. Oh kuwi, bulldozer. Oh kuwi ya bego. Oh, karu ngono kuwi. Oh, mau. Ya Allah lho ditunggone bojone meneh iki jatilan po. Ya Allah. Ndak ilang kok ya. Lho ngasih. Kuwi penontonnya nganti milih kayak lho. Sik di. Oh, sik di. Oh lah. Sik di. Oh iya, yes. Niki Bu, leres niki. Oh iya. Masuk, Bu. Dhewe ta, Dek? Dhewean lek mriki. Wah, aman nek iki. Bojone sikile lara, mbokne lumpuh, stroke, wis jan. Jatilan lumpuh.
Lah, kowe ki rabi tanggal 1 Oktober lho iki. Generasi rapi lho iki. Waduh kelakon iki. Kelakon wis ora sida Kelakon iki. iki. Oh ya. Ya Sos, aku rung salat Mumpung luhur. durung iki lho. Ya. Aku rung salat luhur gek iki tak atraksi kopi tuh. Iki setengah papat, Bro. Heeh. Kalon suwe lho, Pak Ibuke. Lah dalah. Kurang sida. Iki sedo gogrok kok. Engko le bali. Bersyukur kayak iki. Warungnya dibuka. Kuwi lho ana isine duit kuwi lho. Ora disawer kuwi lho. Wedangmu neng nggon wedangmu. Walah matane kuwi lho. Olah. Ayo, yuk lanjut.
pungkasane mung welingku ing sak mangke aja nganti gawe cuan ning ati gawe kelane ati tumrap priyo liyane Tak mubul. saja sih
Sembuh. Yuk.